Ojo lali.
Janji kemis
Aku kan setia satuku wepiye nganti saiki bebasane peteng kapapat obon Andiko panayomanku lahir batin tubus nyoto munga saja Andiko tondo yeti kasekseni rikalane melempat aura melempat tepi datang lesu mukian tu kain witi andi banyu pontu setia pulau tansah anglang-langi ente ada suarane sajak piye sing nandur pari kuwi sapa ente? Dadadadad, Cahayu, iki sing nandur aku Cahayu. Kowe arep mo? Yen arep main ngabe? Kilo, iki eneng timun wudu agen iki. Yen kowe gelem yo main ngabe kan Cahayu? Kemang kan dek, aku mau takon dek. Dek. Ada harapan nih, yeah. Ini ngomongnya ayo. Sing nandur lambak kuwi sapa ndek? Sing nandur aku ayo. Pengen kabeh dewa ayo. Sing nandur nandur aku ayo. Pengen kabeh dewa ayo. Angger di coli. Saya ini modeli begadang aja ayo. Entik. Aduh, ini apa saya? Trigis saya. Uang mau kok ya, mau takon ini apa? Sing nandur terang iki sapa entik. Sing nandur aku ngundang ayo. Bayan kabeh jowo iyo. Sing nandur-nandur aku Cahayu pengen kabeh yo angger di joli kowe njaluki jalapatan dek ada dek mingrarana
ada harapan nih. Lah gue jaluk ngopo Cahayu? Lah kok wis tak takoni kanteng jaluk jalo apa coba? Aduh. Bingung aku. Kok bingung iki piye lho? Umpama saiki Cahayu. Heeh. Duwemu apa? Ngono. Tari mawon. Wis aku pupung iki nyang ta wedok gemati lho Cahayu. Kok kowe gak arep ngepek aku, weh Tontek. Lho ngepiye? Wis kaya ngene kok piye? Dasare aku gemati Tontek. Lho ngepiye? Genawe niku anake aku gemati Cahayu. Apa mau aku rande Mbak Yu piye Tontek? Lah sepele iki. Aku ndek Bayu, Gus Sulih ngono. Yen aku rande Mas. Mas? Aku dingo Mas ngono. Yen aku rande Biyung. Tinggung-tinggung aku kepiye? Yen aku rande Wedhus. Aku tinggung. Wedhus. Nggih Wedhus ngoten. Ada ora ta ayo. Nek soal Wedhus iku gampang. Tuku ngono ta ayo. Gemang kontek aku mung takon wae ke. Nun. Iki kon jerok iki. Mesama. Nah, dia mung takon. Ah, wis wis enggak usah. Alah, wis bel. Wis pokoke sudah entar titan wis. Sing nandur brengas kowe sapa? Brengas sing gampang ta ayo. Piye, Dek? Kuwi rasa dipupuki wae wis kuwi jembrung dhewe. Cedak perairan nak Cahayu. Ora Cahayu. Piye? Kowe gelem lah ngladen aku, ha? Makante, aku wis ana sing duwe kok. Piye? Wis ana sing duwe. Mo ta niki? Mo. Ora Cahayu. Piye? Kowe sak nemene iki nguleki sapa? Aku nguleki kakangku, Dek. Jenenge sapa? Raden Panji. Raden Panji? Heeh. Aduh Cahayu. Raden Panji iki aku iki Cahayu. Aku malah ngono. Kok kowe yo dadak glayaran goleki aku iki ngopo ngono? Lha kowe ninggal aku kok kakak. Nah iya toh jane wis aku iki. Aku rak nyamar areng goleki si Candra Kirana. Malah adikku mung nyelo-nyelo tok ngono iki. Wis saiki digoleki cah loro ngono lho kakak. Ayo ayo ya ayo Di, ayo. Wis saiki ayo Dek. Ngeterke. Heeh, goleki. Was better see and then that is
Ya. Arep iki. Suwe ra ketemu. Kalung kacu. Pak Rebu kok lahire dina Kamis yen Setu totolan ning pasar Senin Selasa Jumat mulai ning pasar Minggu aja ngono dik aja ngono aja ngono dadi wong aja lamis ning ngarep munduk-munduk saja sopan aneng burine jebul dretek ora karuan Rebo Pak Rebo ini ora pati ganteng iki aneng suge Pak Rebo Pak Rebo kok lahire dina Kamis yen Setu totolan ning pasar Senin Selasa Jumat kondur ning pasar Minggu rondo pindu aja sok ngaku gadis yen lanang wis duwe putu kok ngaku joko Acan donyane edan rawe suwes Rebo Pak Rebo napa garwane nggih katane napa Kani ya swasta bebas ora kena PP 10 jutaan omahmu rangetung bandamu ora bakal melu yen wis tekan titi wancine katonyan ora bakal ono tegese lho Pak Parbo mboten nilari to weh Parbo kawe juwo
full anong lames koyo ngenteni tukuling jamur ing mangsa ke sasa loro tan antuk jampi bo aja amung lamis kang wis dadine banjur di suci tanggung bisa
Tipo
Saya
dasi gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir mati yen lagi peke pire wangi redek-redek jarene wis jodho apa-apa tuwe wong loro wong yen lagi kepikat ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyana inflasi matian ora duwe duit direwangi kredit kredit jarene wis jodho apa-apa duweke wong loro irung bangir duweke sapa dik irung bangir iya duwekmu mas lambe tipis duweke sapa dik lambe tipis iya duwekmu janggut nyatis duweke sapa dik nyatis iya duwekmu mas bangke aneh duweke sapa dik bangke aneh iya duwekmu piye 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 duweke sapa mestine ana sing duwe piye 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 duweke sapa mestine ana sing duwe piye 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 duweke sapa mestine ana sing duwe piye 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 sapa mestine ana sing duwe apan yo iso duweni kaya ngene ayune sapa dik irung bangir iya duwekmu mas lambe tipis weke sapa dik lambe tipis iya duwekmu janggut iki duweke sapa dik janggut iki iya duwekmu mas bangke aneh weke sapa dik bangke aneh iya duwekmu iki piye weke sapa mestine ana sing duwe piye sapa mestine ana sing duwe piye weke sapa mestine ana sing duwe piye sing duwe sapa mestine ana sing duwe Thank you.
Bye.
Terima kasih.